Ya apa pura lagi? Pura. Pura sing ndi? Tadi gestek di rokok nih, boy. Oh iya, ketemu mana rek? What's up, what's down? Ya. Saya kon tak tutui hal sing paling jengkelno pas rokokan bareng. Pingin rok? Dilon video mari. Oke? Masuk kabeh. Wis saiki ditonono. Ana telung macem wong. Sing biasa paling gatel ini nek pas nglumpuk-nglumpuk. Iki. Kanggo rokok nyedok rokoke kancane. Kok gak ngateli. Ya, kon pasti pernah ngalami. Bro, ngomong apa? Wah, ya Allah. Oke, Halo. bro. Anjir. Wes pasti kopi tak gurung? Guru. Gurung. Bu, kopi Jero lupa 56. Boleh kami ke. Oh. Apa cerek? Oke. Ojo sungkan-sungkan. Oh. Ya apa kabarnya? Api-api. Api. Bueno rokok itu. Tekan ndi, Mang? Biasa mari teko dino sih mang lho. Kalau rokok, memang ono rokok kowe enak wae. Ira jero. Oh, itu. Sing nomor loro. Nggo rokok asu karek siji pisan nyedot rokone kancane sing enak bisa. Angkat teli ya kok ngono kuwi. Asik. Ngopi kabeh. Aku tadi peseno iki ceritane iki. Masuk, masuk. Koci gelas. Masuk, Pak. Rokok. Iya, tadi kabar Mas. Iya, kabar meneng ae iki kabare. Iki kabare, Kak. Kabare, Kak. Kabare, Kak. Ya. Iya, Mas. Ini dia. Kak, Mas. Durung jam iki. Aku mana jalan. Akhirnya sampai dulu ke Pongwan. Mangkano ketemu saya. Wis tok. Toko paten pecotot. Rokok karek situk. Kedok koncone. Sing nomor 3. Maling korek. Kanggo korek mule-mule korek ilang kabeh. Wong kok ngene iki iku cara mlebu neraka disiki tinimbang dajal. Tenono iki yo. Hati-hati nek ngadepi wong telu iku, oke? Bro. Tak pesen kopi mana, Kak? Kopi bro. Mari kita makan lho. Oh, terus cocok sampai nek korek. Ciket pesen tal, Bro. Lombok ilo pangan. Waduh, iki Pak Cahyo iki belum kayak. Lho ngerti lho, man. Wedok. Halo. Iya, mari kisik mulai. Kisik campur darah. Oke. Waalaikumsalam.
Balik sih, Bro. Gopo rek. Piro iki lho. Bojo tak purul winginane. Ural. Menang. Ayo, Bro ya. Menang. Ayo, Bro ya. Menang. Ayo, Bro ya. Korek. Apaan sih? Korek nang jebut. Lho, karo mang gak meja ngono mang. Kadang nyumet ah. Lho. Sudah emang berarti nih. Masa maring rokok? Oh, maring korek. Maling kolek deng. Asu. Maling kolek. Ya, kok peteng ya? Pada umumnya. Jadi kumang, kamu sendiri tiga hal yang paling jengkelno pas ngopi-ngopi bareng. Yo, ojo lali subscribe, like, comment, view, and share nang kanca-kancane. Oke? Saksikan video selanjutnya. Stay tune di channel ini, gaming channel kebanggaan motivator Indonesia. Bro, entar iki. Bojo. Kawan-kawan, balik nih.